Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Amplong mencelat lho. Mung ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo Gong nusul iki? Andela kanan ndara wae ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Tru, kulawarga. Minggir to minggir. Tru lel ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget to kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkang semene iki anggo kowe. Menika kagem nggih Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Moh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakon bamaem nek gari balung krokotono. Sia-sia. Nek ngisor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa Diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan?